Oh, numpak Tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, apa? Kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak Tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane Setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya Bu. Gak apa-apa ya. Mau wes foto neng nggon Telaga wes mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku nggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning Telaga lho. Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Le pose. Pak peluk Pak, ngono milih foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Mula nggih tandha matur nuwune aku sak kanca Madangkara. Iki ngersakake ya kuwi langgam putri gunung sing didhawuhi nyekar ya kuwi genduk Umi Hafifah. Wah. Iya bocah Ponorogo. Bocah saka Pulung Ponorogo. Sing tak kempit-kempit wiwit saka kelas SMP, kelas 2 biyen. Iya, nganti sekolah ana SMKI Solo. Saiki wis kuliah semester 2 alhamdulillah. Kudangane wong tuwa panggemblenge Bu Kesi saiki dadi sinden viral. Malah wis dadi bintang tamu. Ha iya. Wis melangkah yen ngulon teko Banyumas, ngetan teko Banyuwangi, ngalor ya teko Ngrembang, teko Bluro. Elok. Tondo bintang tamu utawa ora ciri khas sinden kena disawang. Anggere kok HP-ne wis loro kuwi bintang tamu. Iya ta. Umi saiki loro. Ha iya. Nggih ngatur manajemen. Sing siji nggih serawung karo kanca-kanca. Sing siji nggih serawung karo cah lanang-lanang dijak selingkuh. Selingan hidup agar bakuh kukuh budaya Indonesia ngono lho. Siji nggih komunikasi khusus karo kanca-kanca, sing siji nggih admin. Dadi yen dibel wong no, halo, niki Mbak Umi, sing napa jane ya Umi niki, mboten kula adminipun. Pokoke dhek dhewe asline. Ya. Winter. Iya ngono. Aja ya meguru ngene Mbak Elisa. Ya muduna sik ya. Bintang kita. Jadi kaya wingi kae nalika ning Gemarang Madiun wingi Mbak Umi ra ono mergo pancen ora dikersake secara langsung secara manajemen karo panitia. Iya. Mula dheke ya trimo turu nang omah. Ha iya. Ning anggere saiki kepengin wayangan Madangkara kok ana umine kudu enek manajemen tersendiri lho. Iya, men bocah ya uripe ndang tumata apik. Men saya apik, men saya nakal, saya beling ngono kae. Ha iya, Mila iki pengumuman kagem para sutresna wingi do takon, "Umi manang wah enggak ada Umi ngantuk." Wah, ini capek deh. Otot bayuku ing klokro kabeh tanpa enek Umi. Ayo batinku karepmu ora bayar. Ayo, neng kene iki janjane iki ya ora enek administrasi secara khusus. Tak terang nisan Dadi neng kene iki ora enek anggaran khusus nggih bintang tamu Umi Hafifah, walaupun neng kae gambar enek fotomu. Lah nggih. Lho kok lah nggih iki tak terangke sik. Oh nggih, nggih. Mergo apa? Aku matur karo Pak Lurah, sakmenika Umi ini kagungan manajemen piyambak. Dadi menawi ngersakaken wayangan teng pupus enten Umi, ngono to. Nggih. Jenengan kedah nambahi biaya piyambak kanggo Umi. Nggih. Pak Lurah njur bingung, lha pripun padahal anggarane mung semonten. Pakmu Pak Wijitikus, ngono Pakmu. Nggih. Wes mboten sah ngangge anggaran. Mangkel Umi mboten budal teng pupus kula gebukane dhewe. Akhire budal wong pake. Jane aku pengen ro kaya apa lek gebuki Umi. Ayo. Ayo. Yo berdiri cuplak suweng Umi Hafifah. Yuk berpacu dalam melodi ya yuk. Sirpang dele kakong
Mugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Fikso anggota Dewan Ponorogo Sugeng Lenggah matur nuwun. Wah iya, nggih. Nduk Umi. Dalem, Pak. Kowe mau bareng bis? Nggih. Ah iya, wis bintang tamu sok bareng bis. Lah kan kacake selawe. Oh iya ya. Heeh, ngene pas bintang tamu anggarane khusus ya. Piye carane pamane bareng bis kanca-kanca kabeh jajake ya. Neng rumah makan sing gedhe paling ora cara Solo ya neng Adem Ayem ngono kae. Dadi sak rombongan wong 30 entekmu sekitar 3 juta. Mongko lek bintang tamu mung 2,5 juta. Dadi tombok 500 kowe. Yo aja ya. Iki neng kutamu dhewe kota Riau karep matur piye? Ayo sak bintang tamu belajar ngomong sing apik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon mliginipun dumateng Bapak Lurah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, terus Pak Bupati rawuh mboten? Dipun wakili kalian Pak Kepala Dinas. Nggih, wakilipun Pak Bupati. Terus Bapak kula. Sopo? Pak Wiji. Pak Mukandung. Nggih. Oh, Pak Wiji. Matur nuwun lho ya. Nggih. Yen rene Pak Wiji ora kelakon lho wong pupus ngundang awakmu. Nggih. Matur nuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani wayangan dalu punika. Mugi-mugi anggenipun panjenengan topo. Maksudnya kan topo iki malah sing bonang barung kuwi topo ora. Anu ya tirakatan. Tirakatan. Mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti Allah. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan keberkahan. Mugi-mugi tambah rezekinipun. Panjang yuswa. Sampun. Oh iya, matur nuwun nyageng jawil kasut. Iya. Sinten niku, Pak? Awakmu ndur gelungan api nggih bayak lendang ngisor kasutan ngono ora. Ya yen pas lungguh dienggo lek pas ngene iki dicepot. Asrep kok, Pak. Iki warnane doreng-doreng kaya ula weling ngono ya ora. Ya Mboten saiki lho napa-napa. Pak Dwijo ngersake iki dhisikno iki. Nggih. Ya. Napa? Hah? Napa? Ya nembang masa becak kuwi enek ora. Nggih mesti tembang napa, Pak? Putri Gunung. Kuwi. Nggih. Elingku mbiyen gawane ya tak gekke kuwi sing nyungging utawa ngrengga sejarahmu wit budal saka Ponorogo ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Solo, ning isi Surakarta nganti saiki. Nggih. Aturna marang kabeh para warga masyarakat ingkang kepareng pinarak lan ugi sing kepareng mirsani lumantar streaming. Ya. Nggih. Ya bawani yo. Urip kumapaning gunung mila kulit kurang kuning Mapan ana gunung mula kulitku ra kuning. Ya, ireng. Terus tambah bekisik. Ha iya. Ora apa-apa saiki wis sapa salon. Sing ngerti perawatan. Ha iya. Ora apa-apa. Terus paitanku mong kasetian nanging Kang Mas kuwatir ra bakal dika kuciwa gandeng tresno kelawan umi
men kaya keroncong cobi Mas Edi mang wiwiti saking rebabipun di Imbo Biola. Wah iya coba kaya apa. Mangga Mas. Maju nutupi kamera. Maju. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula inggih guru kula ingkang sampun rampung tawi purna anggenipun ngasta wonten ing dosen isi Surakarta Pedalangan Bapak R. Suwanda. Panjenengane kepareng monitor sesuk supaya awake dhewe sowan rono syukuran. Siap. Ya, Nduk, Om. Apa kowe ra kelingan sembah nuwun sing mirasa dhisik ya Mak sing laras-larasan dhisik. Terus saya anget atur panglipur marang kabeh para warga masyarakat ing Pupus. Iya, luar biasa yo. Sing dinteni karo kabeh para pamirsa ya kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Sugeng dalu, selamat malam wilujeng dalu macangi mak limbok lan sedaya para warga Pupus ingkang kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan lho, Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. Niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih? Senane. Nggih. Namun malam hari ini
warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing ten YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah seneng aku. Lek seneng aku arep bales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga Pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas sih. Terus, Nek. Meneh ya. Ya. Kena angus nggon tungkak. Polae. Ora apa-apa to nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga Pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Neh no. Ya. Numpak tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, apa? Kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane Setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya, Bu. Gak apa-apa ya. Mau wis foto neng nggon telaga wis mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku enggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho? Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Le pose. Pak peluk Pak, ngono kuwi le foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah ya tekarepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten Pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Ngebel. Heeh. Ngebel. Ngebel. Gabel. Lah ya bener lah. Wis samune ngene ra? Umbel ngono isa ra? Umbel. Umbel isa ta? Ngebel. Gebel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang ya ngebel. Dalam rangka merti dusun ya. Nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lah kowe mau saru bae kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah pangajeng-ajeng. Iya, pangajeng pangajeng-ajeng. Sedaya. Kowe tek ngerti lek aku ngajeng. Kamu ngajeng juga. Nang ngarep tegese mburi-mburi lak ki pengrawit aku ning ngarep ning. Oh iya panjenengan wonten ngajengan. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngajengan madhep mburi, aku ngajengan madhep ngajeng. Ha iya, asem ora ya. Aku seneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soale nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene wong nggo ngerem kene. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok milih iki. Kleru no. Oh sik lek sampean pancen bener nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Apa? Pamane ya entuk wong lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok ayu? Lah omong-omong iki kaya bledek kaya ngono kaya
Wong kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Kalau enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak. Lah aku adem lho. Hawane iki adem, aku wis saka ngebel kene ngempet pipis. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwung. War golek wong kene pokok men intine nggih. Sing sinten sing tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi 1. Iya. Oh lambene ora iya. Heeh. Ya ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki to ning daerah kene? Iya nembe niki. Piye pengalamane wis saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodo gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam 12 doso. 12 siang. Saya tunggal doso kalih. Piro karmu piro? 12 siang. 12 siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno ki senggel kuwi ora. Senggel ya? Ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Sing enom di sithik. Lah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Injih ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu padahal mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng pupus. Mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah. Sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pe panggungan nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Pak Lurah, minggah ambe panggungan. Pak Sijo, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk. Pak, mriki Pak Kades. Kapan iso ketemu kali Elisa lek mboten iki lho, Pak? Ya, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Dimbu. Nggih, jenengan nuwun sewu agemanipun hem sami kalih lendangipun Mbak Elisa. Kembar berarti nggih. Abrip. Kula malah niki wau pripun ngoten niku. Bingung ngoten. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Lurah. Piyayinipun lembah mana halus merak ati yo. Iya, lek Elisa kaya lampor omongane ora. Kok lampir? Saugi ngertos. Tiange nggih ngeten iki. Luwepek ngeten nggih mesti Pak Sijo Lurah Pupus ngoten. Tiange lepek ngeten iki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten.
Niku takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Nek napa Pak Lurah? Lepek niku nggih ngeten iki ngoten. Oh, ngeten iki. Mbak, ngene tak terangke. Mbak Lisa tak terangi. Lepek ora ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden, artine kuwi. Alah bilang dari tadi lho, Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kali sinden. Mau bang jaket-jaket kali kula nggih. Ampun jauh-jauh, Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu Mirsani mboten nggih? Mirsani Mbak Lisa. Mirsani nggih. Niki aman Bu aman kali kula nggih. Malah ngeten Mbak Lisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Net sewu nggih. Lho pancen jenengan lurah lepek kok mula nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, "Leh, bapak ki kapan le mulai rada selereng niku?" Nyuwun pangapunten malah ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem kehebatane sing maring jenengan kesengsem. Niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah ngendikane berarti. Ngendikane niku kok pating blekuthuk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngendika blek kuthuk iki piye to, Pak? Blek kuthuk ora ngerti. Blek kuthuk ki nek masalah. Ono blek kuthuk. Udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kuthuk? Blek kuthuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi. Ya ampun, Pak. Aduh. Mati ya. Jujur sanget to, Pak. Jujur sanget. Nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Pak. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane. Nggih. Pak Cahyo kala wau ngoten. Leres niku. Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang gek rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa. Niki kula niku kados ngipi. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Ngoten. Awit saking sedaya panyengkuyung warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat. Nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih amplop ngoten. Lho, lha terus? Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi saosi amplop lah mangke mboten kersa. Wah, sampean bae lurah ya kaya aja kluthuk bae. Banyak. Lah niki ngeten Mbak Limbo. Pripun? Mila kula dalu menika mboten ngaturi Gareng Semarang kalian Mas Percil. Heeh, menika niki cekap kula ingkang dagelane kula. Wah, nggih to, Pak. Niki ra diirit ngoten maksud kula. Janjane nggih mboten janjane, mboten perkara niku. Jenengan lak pengen didageli dhewe. Bintang tamu dhewe men cedhak kali Mbak Elisa.
Mila sing disawang ngriku terus mergo pengen sampean pengen blekutuk Elisa to gitu. Apa ngoten? Nggih. Berarti mangke sios blekutuk. Boten Mbak Elisa. Boten. Niki kula ajrih dipun pirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek wonten Nggih. rawuh. Lho Pak Kapolsek ngendika pun ana. Pak Lurah, lanjutkan. Lho. Ampun wedi-wedi Pak Lurah. Nggih. Sawuri wedi. Ajrih Mbak Elisa Cik. niki. Nggih. Badhe nembang napa, Pak Lurah? Nggih, niki kangen ning ati, ngoten. Kangen ning ati. Nggih. Sing pripun niku? Niki nyobi tapi sejatosipun nggih niki ndruwedeg-dredeg pripun ngoten. Soalipun menapa Nggih. ingkang wonten ing ngajeng kula menika wonten mahasiswa, wonten mahasiswi, ugi wonten dosen. Nggih. Niku saking isi. Lah niku berarti kan godange seni kan ngoten, Mbak Nggih. Ibu. Ning godange dhuwit lak jenengan nggih. Nggih alhamdulillah, mugi-mugi sak pengkere menika bersih desa pupus dados gudange dhuwit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, lek kene godange dhuwit jenengan aja malah rabi neh engko. Boten. Lah niki untune mawon pun boten genep mangke kalih ibu boten kepareng ngoten. Nggih. Kanca-kanca siap kangen ning ati. Wah nggih. Mawibawa mboten Pak Lurah? Nggih insyaallah Wah nggih. belajar niki ngoten. Nun, Belajar. lho mriki mboten iso belajar. Oh ngoten. Lek wani ya wani, lek nganti kleru ya ngoten. denda nggih. Siap menawi ngoten. Biar bayar. Nggih. Enggak, Pak. Bawane, Pak. Mangke kula bawane mawon Mbak Elisa mangke langgamipun ngoten. Oh, nggih. Tapi kula dereng saged Mungkin Nggih, ada nggih. yang saged nggih. Kangge ning ati. Nggih. Enten mangke enten Mbak Tuti. Oh Mbak Tuti Nggih, bisa ngoten. ya. Niku artis saking Jakarta niku. Oh ngaten nggih. Jakarta. Terlonto-lonto. Ayo. Enggak, Pak. Napa, Pak, bawane? Kidung Srinata. Ngoten. Pangkur. Ngoten niku napa? Pangkur napa-napa. Kula yo mboten hafal nih. Wah, Ah iso. komen niku. Heeh. Malurah prisane stempel lah. Tokas marang. Ngoten niku. Oh, nggih. Pangkur napa? Nggih. Sinom ngoten niku. Nggih, nyuwun pawon. Kidung Srinata kas marang. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah, nyolong ketek ya, Pak. Lah iya lho, Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho, piye Panjenengan budaya? kok nggih nyolong ketek to, Pak? Eh, nyolong petek. Suwantene sae sanget lho. Sak. Nyolong Kalah, petek. Nyel petek. Ora ketek ora. Ketek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Ketek Oh. nggih kathah. Oh, Mas. kathah. Oh, nggih, nggih, nggih. Manis anggugah hati. Kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Wanging netra Bu Lurah mesti komentar. Pak, kowe adan apa piye to, Pak? Apik adan piye apik kaya ngono. Bu Lurah pun ngawet-ngawet lho. suwe-suwe angah ngani Amit sewu Pak Lurah. Niki lak tembang tentang katresnan gandrung to. Lah niki enten Mbak Elisa ya dimanfaatkan. Dipun manfaatke, Pak. Mboten Mang wonten, nyepeng nggih. tangan kula. Nggih. Mboten napa-napa. Ngaten. Mboten napa-napa, mboten niki Pun mboten. kula jamin jenengan mangke kondur dugi dalem. Mesti kalih Bu Lurah langsung kepruk parut.
Lah niki mengke lek kula lali pripun ngoten. Kula elekke nggih, mboten napa-napa. Timbang astane nyekeli sabuk ae ngono. Nggih, Pak. Darmaning lara branti solaeka nandang uyo Kuwi aja bener nek ora ana usada yen ra ketemu seliramu wong Elisane manis mboten Pak Lurah? Pripun ta, Pak? Lek kanggene kula manis. Jujur lho, Lek Pak. kanggene pol Wah. manis pol niki Mbak Ibu. Mboten nuwun nggih, Pak. Nggih. Sing mare manis napane, Pak? Pun sedaya. Wah. Niki mboten wonten cacate ya. Nggih. Mboten wonten cacate pripun? Mboten wonten Cacat, Mbak. nggih, Lambemu nggih. sak? Cacat to iso. Oh, cacate. Nggih. Lagi iki ana lurah ra kajen kae. Nano. Lah nggih, niki nanggap larang-larang lurah ra kajen. Jan bejomen urip Kula pisane. menghormati panjenengan lho. Nggih, nuwun sewu Pak, nadyan mboten kajen. Ning nyatanipun para pamirsa masyarakat jenengan do gumujeng. Pahala sedekah Anda malam ini karena bisa menyenangkan masyarakat semuanya ini. Alhamdulillahirobbilalamin. Nggih. Nggih. Oh, iya. Nimas manis nyoto kangkar yokas maran. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Lurah Pupus luar biasa Pak Sijo. Wah. Iya, iya. Aku bingung arep nyekel tangane didelekke, Pak. Lah kuwi juga duwe kok kowe ora. Niku lho Pak, pengen salaman niku Elisa. Oh, niku pengen salaman. Nggih. Nah, ngaten lho Pak pripun? Ah. Pripun? Rasane pripun? Mas Sempu, Mas, mang tulungi kula, Mas. Pak Lurah Sempu niki. Pak Lurah Sing kula Sempu. panggil Matur niki. nuwun, nggih Pak Lurah Sempu, nggih. Manganu to Pak, akrab kali Pak Lurah Sempu. Dalem. Akrab kali Pak Lurah Sempu jenengan. Nggih. Mangke yen mandam jenengan ngendika, pupus wani wayangan dalang cahya mosok Sempu rawani. Ngono ya. Boten niki malah wonten malih. Napa? Tuladan prayogi. Anu, nggih. Mbah Lurah Gondowido ngoten. Gondo Gondowido. badhe wayangan. Geng niku, Mbak Ibu. Non? Geng lurah di Kecamatan Ngebel ngoten. Gengnya. Geng. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nika piyantune Pundi ta, Pak? Ngomong gohuanteng. Engkang lemo. Tesih Oh, niku timur. to? Saesuk nggih. Waduh, Pak. Oh, kok Mengke kasuwun minggah pepanggungan Lah, nggih to. kersane saged mirsani Mbak Elisa, Mbak Umi kanthi celak ngoten. Nggih. Ning janjane sik ganteng jenengan, Pak. Mila Sik gagah jenengan kalih Pak Lurah pundi wau sing geng-geng niku wau. Gondowido. Nggih. Ndo Yuda. Buktine jenengan luwih gagah wani nangkep wayang ngeten. Gagah jenengan. Lah niki mregi kula awali niki lho. Nggih. Kula awali niki lah mangke kersanipun Mbah napa Mas Demang niku mangke gek gentos nanggap panjenengan. Amin. Nggih, amin matur nuwun. Niki memperkenalkan di wilayah Kecamatan Ngebel. Ngoten Mbak Ibu. Leres Pak, matur nuwun sanget Pak Lurah. Nggih. Nggih mengke rek upami kula nderek nyeponsoraken ngoten kan bayarane lagi sudo ngoten nggih. Lagi iki bae Dek, blantik bae.
Lah, pripun wah matur nuwun sanget nggih. Malah jujur ngene iki apik lho, Pak. Karuannya. Nggih. Lah kula niku kondange Lurah Pupus niku Lurah Ladak, tapi lek teng nginggil panggung kula nggih saged guyu lho. Lah iya lho kek ento. Matur nuwun. Nggih wonten malih badhe dipun dawuhaken. Sampun Mbak Limbo. Sampun. Badhe mandhap. Nggih. Pun ngaten niku mawon. Nggih. Niki langgame kersanipun dipun lajengaken Mbak E nggih. Nggih, Mbak Tuti. Nggih. Pamit kali Mbak Elisa riyen. Matur suwun Mbak Elisa. Kula nyuwun pamit. Niki terus ngoten mawon napa pripun? Salaman riyen. Salamane pripun niku nggih? Won to bebas jenengan. Salaman cara barat mboten napa-napa nggih. Mboten nggih. Nggih. Pak Lurah. Nggih, ngaten iki nggih sakit. Ngaten iki nggih sakit. Panjenengan madhep riko kula anu. Lah wis kita blekutuk kene lho, Pak. Salim riyen to, Pak. Tuku uyah warnane putih. Pak Lurah, benjang nanggap kula malih nggih. Nggih, amin. Nggih. Langsung mawon. Lah kok ngene iki lho. Lah ngono wae lho. Wah, jaro. Panjenengan niku pun bawa lho. Non. Pripun, Pak? Boten nolak. Boten nolak. Lah akeh ora. Sagep, Pak. Engko diitung ngono. Lah biru kabeh sing abang ndi lho. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun. Wah, jan niki lho Pak Lurah salju lho ora owel lho niki. Mugi-mugi rezekine mboten lokak malah kebang ya, Pak. Pak, nggih. Niki senes dhuwit swalikan to, senes to. Mboten. Pon nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Pon diwekas napa to, Pak? Kula niku sampun dipun wekas, upami nyawer empun ngantos dhuwit tarikan. Niku sami mawon kalih Lurah korupsi. Nggih. Tangan Pak Lurah. Kula wonten ing taun 2024 purna menika purna ingkang napa nggih? Amanah dados mugi-mugi kula dados lurah ingkang lurah boten korupsi. Ngoten. Amin ya rabbal alamin. Menika wonten Bapak Kepala Dinas saking Dinas Pariwisata mugi dados paseksen bilih kula dados lurah mugi-mugi dados lurah ingkang amanah. Amin. Nggih. Lah artane ajeng pripun niku? Lho niki ajeng dibagi rata. Dalange ra entuk meri. Wong Pak Lurah ki senenge ngene mergo sinden-sindene kok. Iya. Aku lek gur pantes-pantes ya asem ora. Iya. Matur nuwun Pak Lurah. Salaman neh. Lah kapan meneh ya? Sisan dong. Wah, sing lanang ora gelem. Wah, wis. Kula ketuane ora disalami. Kosongan kula nggih mboten purun ngoten niku kangge jenengan nggih. Nggih Pak Lurah, matur nuwun nggih. Ngapunten nek kula gojek niki wae kebacut. Napa? Remen gojek Pak Lurah. Non anu badhe ngambung Elisa. Ampun. Nanten pertiai kathah iki. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Pupus sangat luar biasa. Nggih, Pak tenan iki. Golek serung sayang goro-goro dunggahke neh ya. Pokoke aku ngger monggo klatur rawuh Mas Gareng Semarang Pak Lurah berarti munggah. Mbak Tuti ya kancanan Mbak Elisa ayo dalam lagunya kangen ning ati kepek kaya ngapa. Ya. Iki. Wes elak dikepung karo Pak Lurah pirang-pirange. Tutik langsung bersinar. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, tenang, sing nanti naik semua nggih. Oh iya, naiki kamu. Kalau enggak naik enggak enak sayang. Iya. Ayo. Ngene iki seneng aku semangat ya. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok lha piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. Ya tanggung jawab wis mbayar iki mau. Mbayar nek ora diapa-apane pangke wah to, Em. Kowe gelo ya? Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Pak Lurah niki nyuwun diapa-apake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Urung ping
pindho. Oh, pindho. Iya, aku kan senengnya ping pindho, El. Niki andang wadah. Den. Ambene ora. Monggo kangen ning ati ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados. Retnowati Triastuti. Karo ngilu Awak lungkrah ora bisa turu masih. Ayo, hawa wayangnya nemu. Kawangi tak asik. hati susah. Enak ya, Enak banget. Enak ya Pak Lurah. Biasa. Jangan ngono to. Aja rukun ambangun warga masyarakat Pupus Ngebel Ponorogo kompak dan solid.
Kaya nemu-nemune sinden kaya ngono bentukane to Bapak. Lho iki kekuatane Madangkara. Kekuatan. Sak titene angger dhek ra mangkat udan deres kok. Oh mula ya, iki sing jaga jebulane.